getun kowe tak bacok kowe sesuk gak nyang lho. Lho pancen yo preyok. Prek sesuk ya. Sok prei. Gampang entet, aku mau takon bae kok. Nuk anak-on. Nah, Seneni. Seneni. Neni. Anak-anak ae. Tengah ning nandung aku. Ih, baleni nek pokoknya. Oh, sinandur kowe tontet. Yo. Oh, terangmu cilik apa gede? Lho, Neng. Oh, tontet. aku ndera ndrodang iki. Kok menengan tak unutane Dewi. Yo. Terus lakune ngene, ngono lho. Ah, lekoso. Apa? Hei. Nah, maju. Apa? Tak gendung-gendung drut-drut ngono lho. Oh baleni neh. Nah, ngono. Kowe apik ngono ya Met malah Met. Andan pengkhianat tak weh. Apa? Iki lho anake camat. Oh ya matur nuwun. Sing nandur timun cuwilik bongkeng kuwi sapa entet Nungakno ya nek. sing nandur Ating nandung aku ya ya. Ndang pek-peken ya ya. Angerti joni. Sikile iki Alah tenan apa piye tontet aku mau takon bae kok. Nak anu kowe ya ben iso menjiwa tak tabrak bis. Lho kowe iki aku iki. Wong kok nyanya ngono. Lah ngono.